Injil Markus bab 14. Rong dina maneh ana riyaya Paskah lan riyaya roti tanpa ragi. Para pangarepe imam lan para ahli Taurat padha ngrancang kepriye anggone nangkep lan nyedani Yesus kanthi rekodaya jahat. Awit padha rasanan, "Aja sajroning riyaya supaya ora gawe ribute rakyat." Nalika panjenengane ana ing Betania, ana ing omahe Simon kang wis tau lara kusta. Lagi pinarak dahar, ana wong wadon teka nggawa botol marmer isi lenga jebat narwastu tulen kang larang regane. Sakwise mecah gulune botol iku, wong mau banjur ngesokake lengane ing mustakane Yesus. Ana wong sawetara kanthi rasa ora trima padha rasanan, "Apa gunane buang-buang lenga jebat narwastu iku? Sebab lenga iku rak kena diedol luwih saka 300 dinar lan kena diwenehake marang wong-wong miskin." Wong-wong iku banjur nyrengeni wong wadon mau. Nanging Yesus ngandika, "Enengno wae wong iku. Ya kene kowe padha gawe repote. Wong iku wis nindakake panggawe becik marang aku. Sebab wong-wong miskin rak tansah ana ing antaramu. Lan samongso-mongso kowe duwe karep, kowe bisa nindakake panggawe becik marang wong-wong miskin. Balik aku iki ora salawase bebarengan karo kowe." Wong wadon iku wis nindakake apa kang bisa dilakoni, sarta wis njebati badanku kanggo pacawisane panguburanku. Satemene aku pitutur marang kowe, ana ing endi wae Injil kawartakake ing saindenging jagat, apa kang wis katindakake dening wong wadon iku bakal kacaritakake minangka pangiling-iling. Yudas Iskariot, panunggalane saka Batrolas, tumuli menyat marani para pangarepe imam kanthi sedya masrahake panjenengane. Bareng krungu, wong-wong iku padha bungah lan janji bakal menehi duit marang Yudas. Dene Yudas tumuli golek cara anggone arep masrahake Yesus ing wektu kang cocok. Ing dina wiwitane riyaya roti tanpa ragi, wayahe nyembelih cempening Paskah. Para sakabate padha matur marang Yesus, "Gusti ngersakaken kula sami kesah cecawis wonten ing pundi kagem dahar Paskah Gusti?" Panjenengane banjur ngutus sakabate loro lan ngandika marang utusan iku, "Padha menyang ing kutha. Ing kono ana wong kang gawa jun isi banyu, bakal metokake kowe. Kowe padha ngetutno wong iku, lan ana ing omah kang dileboni, kowe kandha marang kang duwe omah mau." Guru meling, "Kamar endi kang bakal kanggo mangan Paskah karo para sakabatku?" Wong iku banjur bakal nuduhake marang kowe, "Kamar loteng, kang jembar, kang wis kacawisake. Iya ing kono iku kowe padha nyawisna bujana Paskah kanggo aku lan kowe kabeh." Sakabat iku banjur padha mangkat lan bareng tekan kutha padha ngalami kabeh kaya kang digandikake dening Yesus mau. Tumuli padha nyawisake Paskah. Bareng wis sore, panjenengane rawuh bareng karo sakabat 12. Nalika padha lungguh sarta padha mangan, Yesus ngandika, "Satemene aku pitutur marang kowe, ana siji saka panunggalanmu kang bakal ngianati aku. Iya kang lagi mangan karo aku." Para sakabat banjur wiwit padha sedih, sarta siji-siji padha matur marang panjenengane, "Rak sanes kawula to Gusti?" Panjenengane tumuli ngandika marang para sakabat, "Wong iku ya salah siji saka panunggalanmu wong 12 kang nyelupake roti ing mangkok bebarengan karo aku. Sabab putraning manungsa bakal jengkar kaya kang wis tinulis mungguing panjenengani. Ewadene bilai wong kang dadi margane putraning manungsa kaulungake. Luwih becik saupama wong iku ora lair." Nalika Yesus lan para sakabate lagi padha dahar, panjenengane mundhut roti, saos syukur, nyuwil-nyuwil roti mau, banjur maringake marang para sakabat, kalawan ngandika,
padha tampanana, iki badanku. Panjenengane banjur mundhut tuwung, ngaturake panuwun, lan maringake tuwung iku marang para sakabat. Kabeh banjur padha ngombe saka tuwung mau. Apa dene panjenengane ngandika marang para sakabat, iki getihku, getiing prajanjian kang kautahake kanggo wong akeh. Satemene aku pitutur marang kowe, aku bakal ora ngombe maneh wohing wit anggur, nganti tumekaning dinani aku bakal ngombe kang anyar ana ing kratone Allah. Sawise padha ngunjukake kidung pamuji, banjur padha lunga menyang Gunung Saitun. Yesus nuli ngandika marang para sakabat, kowe kabeh bakal gunjing imanmu. Awit wis tinulis, ingsun bakal ngebak juru pangone, lan wedhus-wedhuse bakal padha buyar. Nanging samangsa aku wis katangekake, aku bakal ndisiki kowe menyang Galilea. Petrus banjur matur marang panjenengane, sanadyan sadaya sami gunjing imanipun kawula mboten. Yesus banjur ngandika marang Petrus, satemene aku pitutur marang kowe, ing dina iki, ing wayah bengi iki uga, sadurunge jago kluruk kaping pindho, kowe wis nyelai aku rambah kaping telu. Ewadene kalawan luweh nandes, Petrus matur, menawi kawula kedah pejah sareng-sareng kalian Gusti, kawula mboten badhe nyelai Gusti. Liyo-liyane kabeh iya padha munjuk mangkono. Yesus lan para sakabate banjur rawuh ing panggonan kang jenenge Getsemani. Yesus ngandika marang para sakabate, padha lungguh ana ing kene sajrone aku ndedonga. Panjenengane ndhawuhi Petrus lan Yakobus sarta Yohanes nderek. Yesus wiwit kraos sungkawa banget sarta giris ing galih. Panjenengane nuli ngandika marang sakabat telu iku, atiku sedih banget nganti kaya arep mati. Kowe padha ana ing kene lan padha meleko. Sawise majeng sawetara, Yesus banjur sumungkem ing bumi sarta ndedonga supaya yen bisa wektu iku sumingkir saka panjenengane, sarta matur, duh apa, duh Rama, tumrap paduka samukawis saged kelampahan. Tuwung menika mugi paduka singkiraken saking kawula. Namung kemawon sampun pikajeng kawula. Nanging karso paduka. Yesus banjur wangsul lan manggih sakabat telu iku padha turu. Panjenengane nuli ngandika marang Petrus, Simon, apa kowe turu? Apa kowe ora kuat melek sak jam wae? Padha meleko lan ndedonga supaya kowe ora kena ing pangkutu. Roh iku pancen becik niati, nanging sipating manungsa ringkih. Panjenengane banjur tindak maneh lan ndedonga nganggo tembung-tembung kang padha. Nalika rawuh maneh, Yesus manggih sakabat telu iku lagi padha turu. Awit mripate mliyut, apa dene padha ora ngerti apa kang kudu diaturake marang panjenengane. Panjenengane rawuh kang kaping telune, banjur ngendika marang sakabat telu iku, apa isih padha turu lan ngaso? Wis cukup. Wis tekan waktune. Delengen, putraning manungsa kaulungake marang tangane para wong dosa. Padha tangi, ayo padha lunga. Kang ngulungake aku wis cedhak. Nalika Yesus isih ngandika, Yudas panunggalane sakabat rolas dumadakan teka bareng karo wong golongan kang padha nggawa pedhang lan penthung atas perintahe para pangarepe imam lan para ahli Taurat sarta para pinituwa. Wong kang ngianati panjenengane wis aweh sasmita marang wong-wong mau. Wong kang bakal tak tutup ya iku wonge, iku tangkepen jaganan sing kuat. Sawise teka, Yudas enggal-enggal nyelaki panjenengane, banjur matur, Rabi, lan nyucup panjenengane.
wong-wong mau banjur nyandak lan nangkep panjenengane. Saka ing antarane wong-wong kang ana ing kono iku, ana kang ngunus pedhang lan nyabetake pedhange marang abdine Imam Agung lan merung kupinge. Yesus nuli ngandika marang wong-wong iku. Kowe kok kaya ngadepi begal. Padha teko karo nggawa pedhang lan penthung kanggo nangkep aku. Saben dina aku ra iya nunggal karo kowe. Memulang ana ing padaleman suci lan kowe ora padha nangkep aku. Nanging supaya kelakono kang tinulis ing kitab suci. Para sakabat banjur ninggal panjenengane, padha mlayu kabeh. Ana nom-noman nderekake panjenengane. Nutupi badane mung nganggo kemul lawon. Wong-wong padha arep nangkep nom-noman iku. Nanging nom-noman mau ninggal lawone mlayu wuda. Yesus banjur kairit menyang daleme Imam Agung. Para pangarping imam, pinituwa lan ahli Toret padha nglumpuk ana ing kono. Dene Petrus nderekake panjenengane saka kadohan nganti tekan plataraning Imam Agung. Banjur lungguh awor para pengawal sinambi gegeni. Para pangarepe imam dalah warganing pradoto agomo kabeh padha golek paseksi kang lawan Yesus supaya panjenengane bisa dipatrapi paukuman pati nanging ora oleh sabab akeh wong kang aweh paseksi palsu nglawan Yesus. Nanging paseksi-paseksi iku siji lan sijine ora cocok. Banjur ana wong sawetara kang ngaturake paseksi palsu nglawan panjenengane kalawan pandakwa. Mangkene, kula sampun sami mireng tiang menika wicanten mekaten. Aku bakal ngrubahake padaleman suci kang kagawe serono tanganing manungsa iki. Lan sadurunge telung dino, aku bakal mbangun liyane kang dudu gaweane tanganing manungsa. Bab iki, paseksine wong-wong iku uga cengkah karo liyane. Imam Agung banjur jumeneng ana ing satengahing parpatan, nuli ndangu marang Yesus. Apa kowe ora mangsuli babar pisan? Kepriye mungguh paseksine wong-wong kang dakwa kowe iku? Nanging panjenengane kendel wae, ora paring wangsulan apa-apa. Imam Agung dangu Yesus maneh pangandikane. Apa kowe iku Mesias? Putrane kang pinuji? Paring wangsulane Yesus. Iya, aku iki panjenengane. Lan kowe bakal padha weruh. Putrane manungsa lenggah ing satengene Kang Maha Kuwasa lan rawuh ana ing meganing langit. Imam Agung banjur nyuwek-nyuwek agemane lan ngandika, "Kangge menapa kita taksih betahaken seksi malih? Panjenengan sampun sami midanget panjenyamahipun dateng Allah. Kados pundi pamanggih panjenengan?" Wong-wong kabeh saiyek padha netepake Yesus kudu kaupum pati. Wong sawetara banjur wiwit midoni panjenengane lan nutupi pasuryane sarta njoto sikalawan kondo marang panjenengane. "Hei nabi, coba bedheken." Dalah para pengawal iya melu padha ngantemi Yesus. Nalika iku Petrus isih ana ngisor ana ing plataran. Banjur ana wong wadon abdine Imam Agung kang teka. Lan bareng weruh Petrus gegeni, banjur namatake raine lan ngucap, "Sampean niku rak nggih tansah sareng kalih Yesus tiang Nasaret niku." Nanging Petrus selak wangsulane, "Kula mboten ngerti lan inggih mboten mudeng napa sing mangkarepe niku." Petrus banjur pindah menyang emper ngarep. Nuli ana jago kluruk. Bareng wong wadon mau weruh Petrus maneh. Banjur iya kondo-kondo marang wong-wong kang ana ing kono. "Tiang niku nggih saking panunggalane." Nanging Petrus selak maneh. Ora let suwe, wong-wong kang ana ing kono padha celathu maneh marang Petrus. "Sampeyan niku genah tunggale, napa malih sampeyan tiang Galilea?" Nanging Petrus banjur wiwit supoto lan sumpah-sumpah. "Kula mboten kenal tiang sing mangkandhake niku." Sanalika iku uga jago kluruk kaping pindhone. Petrus banjur kelingan marang pangandikane Yesus.
Sadurunge jago kluruk ping pindho, kowe wis nyelaki aku kaping telu. Banjur nangis sesenggruan.